panjenengan saking griya niku dicatet dening Allah sebagai amal soleh, di ngapura dosane lan diangkat derajate ing ngarsane Gusti Allah. Sampai Rasul niku matur, para sahabat nek sampai mlaku-mlaku enek taman surga ampirana. Taman surga niku napa ya Rasul? Taman surga niku nggih majelis zikir lan majelis ilmu. Alhamdulillah. Ngoten dadose Rasul nek gambare ngeten iki kita ndonga sesarengan ngarani taman surga. Taman niku apik napa mboten, Mbak? Sae, taman niku sae indah. Lah niku digambarne tempat ingkang sae. Lah nun sewu kita niki kula ngaose nggih nika hayatan barokatan wasaidan. Apa to Bapak? Ngoten ya. Hayatan niku urip nggih nggih. Nah, barokatan sing barokah, wasaidan sing bahagia. Nun sewu, sedaya tiyang kita pengen urip seneng bahagia apa mboten? Nggih, pengen nggih. Mung siji tok sing gak pengen nggih. Wong sing mboten genah nggih. Nek wong sing genah pengen urip bahagia. Ngoten lan urip barokah. Lah barokah iki apa? Ngoten nggih. Barokah niku nggih ngarani tanzidu bil khair, bertambahi kemanfaatan. Dan piye to Mbak ben uripe aku ki bahagia seneng lan apa barokah ngoten nggih Bu? Nah niku ngoten to. Monggo kita mikir lah konsepe agama sing pakai konsepe agama nggih mboten konsepe yang napa mboten agama sing dipakai konsepnya itu qalban syakiron. Napa Bu? Qalban syakiron ini ati sing saged bersyukur. Napa? Ati sing saged bersyukur. Bukan otak lho nggih, bukan bokong, Mbak. Napa ati niku nggih napa kita. Ten dodol napa ten bokong? Ya ati pun ruwet, masa disekel bapaknya Mbak aku boleh. Siti sekel mesti kita. Dodone nggih. Ben dodone awake dhewe seneng nggih. Niku didamel napa qalban syakiron, atine saged bersyukur. Bersyukur niku nek secara lisan ngucapne napa alhamdulillah. Lah secara nek atine niku rumasa suwen, nrimo, legowo, ikhlas dumateng karunyane Gusti Allah. Monggo kita